nuwun sahyaning para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang dahat kinurmatan mandhapipun dumawah dumateng kadang perdo kadang taruno ingkang lumrah sinudarsa sugeng dalu sugeng rawuh kunjuk wonten ing ngarsa hendika sami mugi Gusti kang murbeng dumadi tansah peparing kawilujengan dumateng panjenengan sedaya. Mila minangkani atur kula ingkang sepisan panjenengan sedaya tansah kula dherekaken manengku puja pujastuti puji syukur kunjuk wonten ing ngarsa dalem Gusti kang akarya jagat awit kanthi parilahe Gusti titi ganti kalegan dalu menika mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kawilujengan lair tumusing batos rahmat taufik sarta hidayah. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan wonten ing kang piniji dinten kang pinilih nggih Jumat pon ingkang tinengerat dening Titi Mangsa Surya kaping 11 Candra kaping sekawan warsa 2000 selangkung Bapak Karjono sekalian Ibu Sukarning kagungan hajat nggih mula kramahaken putranipun ingkang pinaringan asma Kusumaning Ayu Tri Sukma Mega Anggi Cahyani ingkang dedhaopan kalian Mas Bagus Teguh Irawan putra saking panjenenganipun Ibu Karsih mila Bapak Karjono sekalian Ibu Sukarning mawantu-wantu dumateng sedaya para rawuh para sepuh mugi tansah kasuluri sabiyantu pandonga wilujeng mugi-mugi bebaring Sirat Maja panganten sarimbit sang tomat sinamadan reksa rumeksa tangkar tumangkar dados bebrayan dumugi kakek-kakek saha inan-inan mila pantes lamun kasebat keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah mila kangge ngregengaken pahargyan wonten kalodhangan wekdal siang ngantos dalu sakmangke Bapak Karjono sekalian Ibu Sukarning saged anggelar hiburan suka parisuka kanthi gumelaring langen tayub ingkang kalesan katimbalan Tri Waranggono Waranggono 3 Waranggono ingkang sulistya ing warni setunggal Kusumaning Ayu Karniati mijil saking Tanggulangin Kecamatan Montong Kabupaten Tuban rumambat ingkang angka kalih Kusumaning Ayu Henik Setyorini putri saking Tawangrejo Kecamatan Sarang Kabupaten Rembang
jangkep ingkang ketiga Kusmaning Ayu Endah Priyati mijil saking Bagulan Kecamatan Temayang Kabupaten Bojonegoro. Kalangsan katimbalan paguyuban seni karawitan Kiai Maduretno ingkang kapandikan dening panjenenganipun Bapak Kasto ingkang cumondhok wonten ing Desa Genaharjo Kecamatan Semanding Kabupaten Tuban. Rinenggo kumandhanging audio profesional sound system dalasan syuting profesional Satria saking Kesamben Kecamatan Plumpang Kabupaten Tuban. Pagelaran Langetayub sedinten sedalu menika ugi dipun live streaming dipun siarakan langsung datang YouTube kanthi channel Satria Multimedia Channel. Wonten subo manggalaning Langetayub kang sinebat pramugari setunggal Bapak Kayat Wibowo saking Grabagan. Dalasan kula pun Rusnadi kula saking Kanorjo Kecamatan Rengel Kabupaten Tuban. Para rawuh ingkang maha budi dharma, kauntenan kula ing mriki hanamung minangka sesulih saking panjenenganipun ingkang hamengku gati mliginipun Bapak Karjono sekalian Ibu Sukarning mbok bilih anggen caos dedaharan unjungan utawi gelar papan palenggan kirang Mujuprono. Bapak Karjono sakukuban nyuwun agunging sih samudra ingkang sami. Semanten ugi kauntenan kula kekalih ing mriki hanamung netepi pamuritanipun Bapak Karjono minangka pramugari Beksantayub mbok pilih anggen kula matur utawi anggen kula caos sampur mangke wonten tuna dungkapipun kula hanamung saged tumadah tumetes sing sih udaya pangapunten ingkang sami. Pandepi ngatur sesanti Nirbaya Nirwikara mugi kita tansah pinanggih basuki lan sukawarya nuwun.